Iye, tanduran nih. Kok iso panen kok ngene? Opo ceritane? Yesus. Iye, iki. Kan nek sing bener iki. Tuh malah klopo, malah santen tadi nih. Opo iki? Untuk malah untung malah bangkrut iso iso ini terus sih. Wes. Piye sing jogo? Sing penak nandur opo iki? Tak kaya tanduran bosok kabeh iki. Tandur keciput to piye? Kan lombok tapi larang yuk. Nur lombok ayo. Terung dek sopo tapi. Boleh bibit sing unggul ini. Oh. Kang. Opo parah. Anu apa kadiwen, Kang? Enak. Mari nandur opo ya menang. Iki nandur terung iki busuk iki mana. Nyokone. Nah. Oh, bosok kayak aku. Terung api, Kang. Nyok ora. Jangan nemu. Ara ejengan abrem Maria. Jangan tewel, enak iku. Bucok Maria. Bu enak iku. Justru yang busuk ini iki sing vitamin dos. Tak nah, percaya aku. Nah, tak pertanjo kok. Alamun lah. Mungkin itu ngune. Dewe lah yuk. Ben timbang nang nak bidi ben nggak reng tak beres. Bu, kok nggak waras pisan berarti? Ayo, ngerongko ngopi nang adeun. Ah, di rumah. Bu bayari. Kampang wis. Iya wis. Ngopi neng di. Iki. Sopo. Hari hari nak ya. Berak nasilun ya. Iya ayo. Yo. Bu bayari yo. Kampang wis. Iya wis. Nyusul tenan. Yo. Yo. Tak tak. Engko desak kada ya. Yo wis, awas nyusul lho yo. Ya Allah, iya asli agak lain. Ambur aja. Ya. Ayo. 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 Dewean ngene iki. Awalai dewean aku. Terus hari iki maren ayo bodo Kang Jowo. Kang Jowo sapa? Aru aja. Saya biasa nangi ber apa terong cep di apaan sih ngono aro. Oi. Oi. Aria, apa? Tetau usah banyak ben, tak benjak. Depak pas ompak deh. Iya, penyancat itu. Kang Jowo rabit kan jajak. Oh, ngocak nyosola. Tina ya mana? Kursena lah tuh. Kursi mulai. Kursi. Ayo lah yuk, mulai yuk. Malum lah, salah satu sentusan Kang Jowo apa. Terus mau datang berema. Tina kayak gila aja. Nomor markas bilang. Masalah nah, kok kita mesin. Todus. Iki wisan, kodoh wisan. Ben wisiku. Kurang lagi mele boleh. Jenuh belajar. Sabar atau orang lah. Bos, eh, bos. Iya. Bujur ya. Emak lah. Boleh. Bocah berempat lah. Oh iya. Eh, bujur bos yuk. Ayo, ayo. Gila. Ayo, marah. Bos, mas. Kopi telung puluh. Cemilannya sak. Oh, bo. Limang renteng. Ya wes mas, tak bayar lebih yo. Kita lebih lagi saya lah. Eh,
Cukup enggak PPNKB wis, Mas? Oke, Mas, cukup, Mas. Oke, siap. Nggih. Sun, Mas. Sun, nggih, Mas. Yuk. Mikir di mangan dekin putra gak mau ngomong blok. Oh, salah rarek. Melu pocapun kai. A few moments later. Jancuk. Gatel bocah-bocah iki. Wong tuwek dia kali tok. Tak golek iun marine on yo. Awas tete nono tak golek iun. Gatel re. Ngabe, area posisi nyaman. Enggak. Enggak putri duyung. Sipo. Ikan kang jauh dalam jiwa. Tenang lah. Bohong keburu mole. Kang jauh sok bocak. Aku garu wong. Wong diajak. Kajo asli nanya mana? Kang Aryadi. Cuman kok lambek kan tak taunya mana. Sing jebul itu nyamai kang Jowo. Oh, Kang Aryadi. Diajak ini, Sak. Konjak. Wah, wong Jowo tinggal nang kono iku. Sing gak linglung ra, Jak. Kang Jowo ra, Jak. Wah, kok jeki bisa tinggal ngele. Iya kan ben-ben gak bisa ngecek mulai. Sing lakoklah serodon tos. Coba ana bit gelo, Jak. Cek lang kok abit nang desa. Tak tuli dateng, iya kan. Cukup. Aku ngerti, panggil aku cabut-cai lu kumpul ning di. Niki piye? Kok wong tuwa sing diapusi. Kurang ajar kowe. Untung aku sabar kowe. Tak ngerti ndek aturan blas bocah-bocah. Piye karepe jare? Are yen ana ana, Bang. Sing lakok lah apa? Sorodan tos akar-akar sing dulu-dulu mulai. Lunggulung sira, Kang. Yo opo, Kang? Oleh, telur gulung. Bila gak bisa telur gulung kakang iki. Gulung-gulung sik ra. Opo lu gulung? Telur gulung. Dodok. Enggak wis, ini wis. Mane-mane ojo kok ngono rek. Sing dua aturan nang wong tuwa. Wis kadung janji ini malah ditinggal. Untung aku sik sabar. Guru Gusti. Ini gue samaan beton apa? Oh, iki ya? Iya, iya, Teh. Terakhir tak kena awak murek. Anu, syukurin dah awak muka apa. Yuk, panganan, wis. Pokok sing rukun. Itu nusari, kok repot, Kang? Makan, beren. Aku tak balik, wis. Iya, Mbak. Sun. Iya, Kang. Sun, Kang. Yo. Assalamualaikum. Bila, Kang. Bila, Kang. Bila, Kang. Bila, Kang. Marah lah kan ditanduk. Wah, yura. Kan wis. Apa boy? Oh, rek kok ngopi, boy. Kok ditanduk ngopi aman, rek. Mari ah. Ah, men kok kanan, rek. Oh.